Wairuhu halaman 63. Wairuhu macaken syair sapa liyane se-Islam akul ilmi akul ilmi utawi wong kang duweni ilmu hayun iku urip khalidun kang langgeng ba'da mautihi sawise matine akul ilmi wa ausaluhu ali utawi ros-rosane akul ilmi tahta turabi ing dalem ngisor lebu tahta turabi ing dalem ngisor lemah rosimu iku wis ajur wadul jali utawi wong kang bodho maitun iku mati wa huwa ale utawi dal jali alat taro iku lumaku sapa dzul jali wa huwa ale utawi dzul jali yamsi iku lumaku sapa dzul jali alat taro ing atase bumi yudhannu ale denyono sapa dzul jali minal ahyai saking pira-pira wong kang urip wa huwa utawi dzul jali adimu iku wong kang ora ana ya perbedaan antara orang berilmu dan orang bodoh perbedaan antara orang berilmu dan orang yang bodoh titik 21 orang yang berilmu hidup selamanya. Orang yang berilmu hidup selamanya walaupun sudah mati, bahkan balung-balungnya sudah remuk pun masih diingat jasanya. Romimu ajur, balung-balungnya ajur, jasanya masih diingat, ilmunya masih dipakai. Yes. Nih kepengen lengkap ya ditonton engkau. Nomor 2. Mau wong sing duwe
Sekarang orang yang mempunyai kebodohan, ya dua besar. Orang yang mempunyai kebodohan bagaikan mayit berjalan di atas bumi. Bagaikan mayit berjalan di atas bumi. Adanya orang bodoh tidak dianggap. Adanya orang bodoh tidak dianggap. Tapi apa? Nyonoe apa bahasa Indonesia? Nyonoe wong sing bodoh. Ya ngono iku. Hale nyono sapa Dzuljali, nyonoe wong bodoh, dia hidup dalam kemegahan. Nyonoe wong bodoh, dia hidup dalam kemegahan. Ya nyatanya atau nyonoe ya gak siji. Nyono iku kenyataan dalam apa kerenteke wong bodoh. Atau nyonoe wong bodoh iku hidup selamanya atau hidup dalam kemegahan. Wa qala akharu wa qala akharu lan ngucap sapa liyane hayatul qalbi utawi uripe ati ilmun iku ilmu fa'tanimhu mongko njara sira ing ilmu wa mautul qalbi utawi matine ati jalun iku bodho fa'tanimhu mongko ngeduana sira ing bodho go sing tola-tolek sing kehidupannya hati nomor 3 ya kehidupannya hati kehidupannya hati akan mendatangkan ilmu yang sangat banyak. Nek atimu urip, ilmu-ilmu akan datang dengan sendirinya. Lho carane ilmu atine urip ya apa? Kudu dilatih maca, dilatih apa sembahyang dan lain sebagainya. Dilatih ngaji dengan tertib. Lho itu termasuk melatih. Lho tadi ada murid, Pak, aku biasa no SMP ku kari terus, saiki no SMK yo kari terus. Lho. Nah, berarti apa? Dia tidak melatih kebaikan di waktu kecil, akhirnya pada waktu besar juga seperti itu. Tadi anaknya ngomong sendiri ke saya, iya betul. Pak, bengen aku kari, saya kena kini, saya kari terus saya. Astagfirullah. Tapi lumayan mengakui kesalahan. Ya, ono sing gak gelem. Pak gelem.
iku sik lumayan. Padha karo ngene. Lho, dihukum supaya dadi apik. Dadanan kok gak dadi apik. Lah. Ngomong sesuai pelajaran berarti kamu dapat paham. Sebaliknya nek kon ngomong gak sesuai pelajaran niate no atimu sing weruh kan atimu dhewe niate ngenyek kancae ya oleh dosa tapi nek niat ngilingno siji maneh ngono siji jadi tergantung kamu niate apa mau niate kok ngenyek ya berarti oleh dosa. Nek niate ngilingno ya oleh ganjaran. Merfafat wa matinya hati akan mendatangkan berbagai kebodohan, maka jauhilah hal-hal yang membuat hati mati. Maka jauhilah hal-hal yang membuat hatimu mati. Contoh sering apa nyenggol koncoe iku mangkel tak gak kira-kira koncoe. Mangkel berarti iku nggarai atimu mati harus ditinggalkan. Ana koncoe ngotot-ngotot dilokno. Oh, cek ngotot. Oh, iku nggarai ati mati, hati-hati ngene iku. Aja sampai dilakoni. Justru mestine ana kancae ngotot, waduh aku sudono rek kaya apa carane. Lho ngono. Iku sing bener. Tuh berarti menghidupkan hati. Wa ansada lan macaaken syair na ing kita Syekhul Islami sapa Islam Burhanuddin Kiai Burhanuddin rahimahullahu ta'ala idzil ilmu nuturana sira ing dalem waktune al ilmu utawi ilmu a'la iku luwe luhur rutebatin apane pangkate gimana nih mencong ke ono panah fil marotibi ing dalem pira-pira pangkat wa min dunihi lan iku saking saliyane ilmu izzul ula utawi mulyane kaluhuran bil mawaqibi ing dalem pira-pira kumpulan
Ya, nomor pira mau? 6 dari pendapat Syekh Burhanuddin. Sing bener 5. Ya, sing bener 5. Ya. 5 Syekh menurut Syekh Burhanuddin. Menurut Syekh Burhanuddin. Ilmu adalah pangkat tertinggi, a'la rutbatin, pangkat tertinggi dari beberapa pangkat di dunia. Gus 1 dari 5, 51. Menurut siapa mau? Burhanuddin. Oh. 51 dari pendapat Burhanuddin. Selain kemuliaan ilmu, nomor loro dari 5, 52. Selain kemuliaan apa, Pak? 52. 5 mau kan menurut pendapat Burhanuddin. Nomor 1 mau kemuliaan ilmu adalah pangkat paling tinggi. Selain kemuliaan ilmu, hanyalah kemuliaan sekelompok orang. Ilmu iku mulyane temenan menurut semua orang. Tapi nek mulyane mau gak berdasarkan ilmu, hanya kelompoknya saja. Oh, kelompok iki nganggep wong iku mulya. Polahe apa? Polahe duwike akeh. Fadhul ilmi mongko utawi wong kang duwe ilmu ya beko iku tetep izzu apa mulyane dzul ilmi Ivan hale tikel fadul jali utawi wong kang bodho badal mauti ing dalem sawuse mati tatat tayarubi iku sangisore pira-pira lebu ya. Nomor 3 dari pendapat ya 53. Orang yang punya ilmu
Kemuliaannya izzuhu, kemuliaannya menjadi berlipat ganda. Nah, wong iku nek biasae wis kadung terkenal, apa ae pekerjaan ditawarkan pada orang tersebut, iku mutadhaifan. Hale tikel. Sebaliknya, ya terusane sebaliknya, meninggalnya orang bodoh, sebaliknya meninggalnya orang bodoh langsung terkubur bersama lebunya. Tahtat tayarubi, bersama lebu, hilang bersama lebunya. Ya tambah ngono enak. Sebaliknya orang bodoh matinya hilang bersama lebunya. Ya, iku mau terusane telu. Fahai hata mongko ado banget layar jumadahu ora bisa arep-arep layar ju ora bisa arep-arep matahu ing katoke mulyane ilmu manirtaka sapa wong kang munggah kok iso sapa wong? Oh, berarti gak ngono carane maca. Man sapa wong irtaka kang munggah sapa wong rukiya kaya munggahe walil mulki wong kang nyekel keraton walil kataibi kang merintai pira-pira bala nomor 4 dari 5. Sangatlah jauh. Ya, terus nomor 4. Nomor 4 dari 5. Ya, sangatlah jauh. Untuk mendapatkan kemuliaan ilmu sangatlah jauh orang yang mendapatkan kemuliaan ilmu
jika dia mendapatkan kekuasaan, waliyal mulki, wong kang nyekel keraton. Jadi nek kapan wong iku wis duwe ilmu, kecuali Nabi Sulaiman berbeda. Kecuali Nabi Sulaiman yo duwe keraton, yo duwe ilmu. Tapi manusia biasa iku nek wis duwe ilmu, biasae mendapatkan kekuasaan. Sebaliknya, orang yang berkuasa akan kesulitan mengembangkan ilmunya. Itu nomor 4 dari 5. Saumli. Ki ono sing setor tak? Ada yang setor, enggak ada. Kalau ada berarti saya cukupkan sampai di sini dulu.